ditakokke penonton. Nek dhuwur ki pancen Tatin ki gemeske. Nggih to sederek? Oh. Seksi Mbak Tatin itu suaranya seksi. Percaya, kayak Mulan Jamila gitu ya. Kamulah makhluk Tuhan paling seksi, yang paling seksi. Kok kayak ular seksi sekali. Yoncen suara mungkin ngono Mbak Iso. Enggak gayamu kok kayak ular lho. Ora iki terbang. Iya nek Elisa wangun ngono kuwi kok kan manut. Nek aku piye? Aku nyuwara krubyuk. Apa? Sing nyuara apane? Ambo kok anggere muni goyang kok krubyuk. Wah, aku nggawa banyu ya. Sapa tiba sapa? Mbak Orisa? Ya, Mbak Ibu hamil nembang camping gunung. Ya. Ibu hamil. Yuk, anake dicampingi. Ya. Ya. Dadi gumunan. Aja gumun. Lho, kuwi kebesaran Tuhan ki nang kono kuwi no. Iya. Sak dhewe sing dikeki mripat loro, iso weruh, rung karo iso ngendang. Sing di nuwun sewu sing ora diparingi mripat ora iso ngawuni-ngani padange rembulan. Apike jagat nyatane ngendang ya apik. Lho adile sing kuwasa nang kono kuwi no. Iya, ngono ya. Tur tunanetra ki aja tok sepelekke. Saiki wis di grup karawitan tunanetra kabeh. Grup bal-balan tunanetra kabeh. Iya. Nek bal-balan carane bale kae klintring. Oh. Dadi nek bale ngetan kabeh. Ngulon-ngulon kabeh. Ana wedhus ngau klintring gajul. Iya ya, Mak. Iya. Mangga.
Fajar sing ngendang, wah jan seneng aku. Iya ya Mak iya. Saiki dituntun ning ngarep dituntun ning ngarep sinden. Iya. Mau ngendikane arep nyumbang nembang karo ngendang kok. Heeh, nyumbang nendang karo nembang. Iya, ben supaya alon-alon awas ngiwa. Iki senengane ngabani ora. Alon nggih, pun dilenggahke mriku jumeneng. Mawon jumeneng mawon. Madhep penonton, Mas. Apa jenenge kok madhep penonton? Dek yo ora ngerti penontone nendi ya. Madhep mriku pun pas. Iya. Ayo Mbak Elisa dikancani Mbak Elisa. Ya. Ora apa-apa. Iya. Dikancani. Iya. Wong Mas Fajar ya ora ngerti bentukmu kaya ngopo iki. Ya bener Pak nggih. Mas Fajar mboten ngertos nggih bentukan kula kados napa mboten ngertos nggih. Tapi mesti ngertos nek ati kula niku sae ngeten nggih. Wah. Nggih mboten Mas. Nggih. Pripun ngaten lho, cantiknya tuh cantik hati gitu kan ya? Iya. Iya, Cantik bagaikan Apa? Bagaikan apa? Angel nek bagaikan. Bagaikan ora dong bagaikan apa wong dhek urung tau weruh apa-apa kok. Dibagaikan yo dirasake kaya apa. Mula nek Mas Fajar nganti muni cantik bagaikan rembulan, ngapusi ya tak. Rembulan iki kaya ngapa aku. Tapi nek kaya Mas Fajar ngene nggih saged menggambarkan pribadi dhewe Oh iya, mesti. pasti dia itu punya perasaan yang lebih peka daripada Nggih. kita. Jadi matahari, bulan kaya ngapa wis duwe gambaran dhewe. Wis duwe, nggih. Pun gadang nggih Mas Fajar. Sampun. Oh. Sampeyan kok ora kaya dek ning totokanku clos-clos ngomong sakniki kok Nggih. perlu pemikiran. Kaya Georgie Mas. Jare iklan dredeg ya, Pak. Ampun redek. Redeg pripun? Mergane napa jejere Elisa? Mboten masalah ngoten. Lah pripun? Dredeg tekno masuk angin. Oh, masuk angin. Mboten tekno napa teng ajenganipun penonton niku lho, Pak. Mboten napa-napa. Wong sampeyan yo ora iso ngerti akeh napa sithike penonton. Oh, Pun dianggep dianggep niki sing do nyuwara niku tip ngonten mawon. Nggih, anggap pitik-pitik ngono ya. Kok pitik dengkulmu. Ya, ana konser ning ngarepe pitik-pitik ngono kan rasane gilang grogine ya. Pitik teneh kluruk terus. Nggih. Mas Fajar ajeng nembang napa nyeker menapa? Ayo, pelok napa Slendro? Pelok napa Pelok. Pelok meleh. Iya. Enggak. Niki Pak Geter nggih, Kang Geter nggih. Napa? Sing gender Boten. Pak Geter niki ngasta piyambak. Oh, ngastop ya, Mbak. Sing gender Pak Suradi. Oh, Pak Surati. Like Pak Geter. Abang Bungking. Harapane Abang Bungke. Iya, itu. Lho niku Beken ora nama beken. sencaki to, Pak. Wah niki persis niki. Niki wedhuse ngeyel wae diantil kok. Wis goleki ramban ra dipangan. Enggal ngono. Apa le Mas? Napa malih wong? Nggih. Nggih. Napa Mas Fajar? Idam sari Oh mawon. nggih. Nggih. Dibawani. Ya mangga. Lho, kalih bawa napa? Lho lang napa? Lah nembang kalih bawa. Weh lah sampean iku kok malah gecul. Bawa ngidul karo sing wedok. Nggawa gitar. Numpak montor. Numpak motor. Duh wong. Ngapunten nggih rada nderek-nderek nggih Mboten sewanten. napa-napa. Alasane pira swara ki mesti ngono kuwi. Sinden barang. Duh wong ayu Wah, jam. pepucaning hati. Piye nah. Sae nggih Pak Bu nggih. Luar biasa kok. Iya, pancen ya tenan. Heeh. Kaya ngene wong nandhang asmara Sampeyan niku klatene pundi, Mas? kula
Prambanan tepatipun Pandan Simping, Pak. Oh, Pandan Simping. Nggih. Kali nganu pom bensin? Tanpa bensin. Tanpa bensin. Nggih. Oh iya, Pandan Simping kok ya. Lha mriki mau kali sinten? Bapak. Oh, kali bapake to? Nggih, lha niku. Ndalah. Mesti mau wis kangsen. Pokoke nek ngarani aku ning kiwamu. Kali bapak, ha niku. Ning rada geseh sithik. Ora weruh mbok emen. Ora weruh apa-apa ya dadi ya. Lho, kok apa kagungan garwan apa? Dereng no, Pak. Oh, dereng. Elisa nggih jomblo. Kula nggih jomblo lho, Mas. Sama-sama jomblo. Piye, pripun? Jenengan ganteng kula ayu. Ah, wis. Ayu tenan. Awang kula bentuk kulae pripun mboten ngertos kula niku. Makane niki kula le nganu ngomongke, Mas. Ha nggih. Sampeyan mang percaya, sing jeneng wong lanang niku dialem wong wedok bagus, berarti bagus tenan. Pun semelang. Ampun cengenges-cengenges. Ya seneng kok ya. Cocok. Ya, wis. Dugi putih wae nggih. Alah. Ditali ketengan ngeng. Apa ta? Wis ta kuwi ya. Dereng. Dotewa. Mah kisruh ya, suwe-suwe. Wah, gara-gara iki lho jenengan iki lho marai. Tangguh terus ket mau ora. Oh ya meneng wae ngono kira obah blas. Liwire disalah. Dotewa tenan niku. Duh dewa Jawata kong welas sono mring awak mami Cengkae mantul. Lah iki iso tenan ya kegut sinden-sinden iki kok. Suarane kok apik ya, ya wis lumayan entuk suarane ra ketang mripate ra werep. lumayan. Sapa ngerti entuk wong kene rek ra. Aku duwe kok kanca tunane taun niku luwih gleleng ane Fajar iki. Luwih gleleng karo njaluk kopi, Mas. Ya, tak gaweke nganggo bar ngombe. Wah, mak biar. Aku ya takon sing mak biar iki apane. Semak berapane matane ra roh ya. Wah, semben sauni-unine. Ampun nesu lho Mas Fajar. Mboten. Nggih. Lah niku nggih jane ngeten Pak Seno. Pripun? Lah niku nek saben dinten mboten berengke swanten jenengan niku wis kaya kurang ngeten. Lah pripun? Napa kula mangi japi mawon? Ana jeruk minum jeruk makan jeruk. Ah, ya apik jerukku. Jerukmu poleng kok. Wo nek gelem krito. Jaya no, Pak. Iya. Lanjutke, Mas. Besok kapan katekan Coba niki. Jejer lan wong manis. Ya. jejer lan wong manis. Edan iki. Piye melu aku wae apa, Mas? Siap, Miyaga wae malah. siap. Ning wiraswaraku wis 3 tak patenane 1 apa piye? Nggih, kula sagah Pak menawi dipun ajak sagah. Ah, nang kene ya bingung le nuntun niku lho. Mboten usah dituntun cukup tumpake trontung. Umpamakna nah kodha tanpa prau sasat sarah
ing Colodri. Neno. Kok ana sempritan barengin ta apa? Ayo tukang parkir, Mas. Oh, tukang parkir Kayak ngetos kula garukan ya. Kowe iki sampean kira weruh kok sobonggon kaya ngono lho. Kang ngertos garuan barang. Aneh-aneh le bayar piye lho. Lah kula niku nyegat bis ten niku ten terminal niku ora wonten sempritan. Aku kula wedi kula ten polisi. Bulane Mas jenten pundi? Lah jenengan polisi ta Pak? Mboten kula niku tukang parkir. Oh, dikira garukan. Aku kula ten garukan tiwas Melayu. Sampean kok iso ngerti garukan iku pas teng pundi? Ten Prambanan. Ten Bogem. Ten Prambanan. Lah kok sampean kok tekan Prambanan niku kok ngerti garukan iku sampean pas napa kula tak takon. Pas mlampah-mlampah, Pak. Oh, melampah-melampah kok. Adewe tenah teken ndi-ndi. Biasa. Nganggo teken kae ya iso tak tek ngono kae. Teken. Teteken tekun bakate tekan. Ngidam syarias Kepleset wis iso tekan gone ta, Nak. Ya, nek ora wis pinter larasan ora bakal. Ya. Ya, sing nembang sapa? Mas Fajar wae, Elisa men ngancani tok. Duet mawon. Duet. Kowe lah panjang meso njaluk duet. Ora duet ya ora mareme. Ya marem wae ora. Padake apa? Padake kaya ngene iki ra iso piye-piye, Pak. Kepolean. Yes, kowe dunekke ngono ki piye? Nggih salut kula tetepan. Ah iya kok ya. Pripun, Mas? Duet tenan lho. Siap. Oh, siap nggih. Nggih. Iya, Mbak Elisa kuwi sinden berilmu tinggi. Sampeyan ya kudu nganu respek karo panjenengane. Ya, ngono ya, Mak. Lha wingi sempet ditantang kali tanggoku lho, Pak. Pripun? Kowe nek iso karo Mbak Elisa, duet karo Mbak Elisa, wah tak ujengi jempol 1000. Jempole mongko papatmu kan. 1000 nyilek. Mongko jempole papat sing 1000 apane. Lah ya sampeyan niku nuwun sewu, kok jaman sakniki niku aja gampang diapusi wong. Kok nek iso duet karo Elisa tak anu acungi jempol 1000. Wonten niku wis rasa tok percaya, niku rasa digugu. Iya. Gusti niku mau adil nyatane sampeyan niku iso duet karo Elisa lho gitu. Iya. Dalane werna-werna. Mergo dalan sampeyan sering nonton kula terus ngekeki layang. Nggih, iya. Sami nuliske sinten ya, Mas? Bapake niku. Oh, bapake. Nggih, kula kan nuliske awan tulisane iso apik. Biasane nek sampeyan sing nulis mesti ora urut garis. Enggak, ngono medun. Lah ajeng kula print niku kok ora pas. Piye ajeng dinama? Diprint. Agene ngeprinte ora pas. Dene mau sumbar. Lho, nek pas ya wis biasa ya. Ha iya. Monggo diatpun aturaken. Upama sliramu sekar melati aku ora hilang pemangse aduh dadi hati Pak Seno, dalem. Napa gara-gara wingi niku jenengan ngendika Perpindo niku dados viral, Pak. Napa? Perpindo niku. Perpindo niku napa? Persatuan Picak Indonesia. Oleh ku viral ya. Kula malah lali lho. Kok sampean yo ngeling-eling lho. Lah aku tahun niku anggere napa liwat mlaku ngoten niku. Perpindo. Perpindo dasmu. Kula ora marapi sampean lho man. Nika jane minggu geculane ya karang sing jeneng viral karo mboten niku ora dipilih-pilih kok. Mboten napa-napa diakoni mawon. Ha nggih, wong kula ngakoni. Ayo nek ora perpindo ya ora gayeng to ngoten. Nggih, nek ana sing ngene perpindo, sampeyan perndasmu ngono. Lah ya omong, permunyo.
Monggo munyeke ra ono to. Monggo. Mas Fajar. Pak Seno. Napa? Kula badhe criyos sekedhik. Nggih pripun, Mas? Bila kula nika rumiyin menika rumiyin menika nate saged nyepeda. Sampean? Nggih. Saged nyepeda, Mas. Nggih. Nen tanpa capo. Nggih. Nyepeda kalih kanca. Nggih. Ah diomongi terus wis terus bablas. Bablas pripun? Kali. Oh. Wah, malah ampuh lho sampean niku. Niki sing dawa raya rawani lho numpak pit nek kali niku. Sampean niku nuwun sewu. Duwe cacat netra. Cala hina cacat netra kok wani ngepit ning kali niku nek ora manusia super mboten wonten. Manusia super. Ah, sinten sing bablas kali? Wong kula nek kali niku meng nglekar kok. Oh, sepedane teng kali, rusak Nggih. kan. Mboten. Oh. Niku mengimpi to sampean jeng. Mboten iki saestu. Oh, nggih. Sesuk meneh nek ngepit teng dalan nggih, ampun teng kali. Ya. Kula soare ora mesake nek sampean. Nggih pun nabrak gapura bola-bali ya, Pak. Oh, mboten napa-napa pokoke kudu nganti nabrak. Terus Ah, ning gapura mboten ten refleks nek sing nabrak sing ditabrak cewek ya. iya. Alah, ngarep golek cewek meneh. Ya. Aneh wong cewek karo rae sampean ra ngerti. Ah kita aja ngerti pripun lagi. Ndempok ngene ora wani Ampun, kasus sampean. Ah nggih kasus. Demok kok. Nggih, niki kula caosi Mas. Nggih. Nggih nggih sangu kundur nggih. Nggih, Pak. Nggih, mriki dituntun sangu iki Nggih. ajar. Tapi kadang munggah lho, Pak. Anggume iki bolong lho. Lah iya retine, sik bentar. Tak jupoke wae ngopo iki? Aja, aku arep ngetes karo Mas. Munggah sikik Mas, dilit. Nah, terus Munggah. sikik awas iki ana iki kayune rada rene Mas. Nah, rada rene meneh. Rene, Siap. go, Ha, go. iki tangane rene Mas. Nah, kula niku jane mung pengen ngerti. Nggih. Sampeyan niku mboten ngerti mboten weruh to. Nggih. Kok iso mbedakake dit 1 terus 50. Tak tes saiki. Nggih. Nek iso kabeh bener PN kabeh sing teng tangan kula niki. Nggih. Niki pinten? Duh motor ya. Ayo. Ayo. Pinten? Aja terganggu karo penonton. Heeh. Pokoke anu instinge dhewe. Wah, sosir rusak ya. Tak ngenek terus sosir ora payu iki. Pripun? 100, Pak. Wah, tepat. Bener, Ya. Niki hebat. pinten? Niku bali sik, niku bali sik. Nggih. Niki pinten? Nah, soalnya sok diukur bedane. Nggih. Gede cilike pinten ayo. Aduh kok padha kabeh. Oh, utuh. Pira? 50 ta, Pak. Ah, pun niki kabeh mangpek nggo niki. Nggih tuku sepeda. Nggih. Kali nggih nyemplung kali melih nggih. Ojo Mas, ojo. Ayo Mas ini tak. Matur suwun. Ayo Awas. tuntun sa. Wah, wangun kaya suami istri kok bisa. Ora apa-apa. Ya matur. Mas Fajar. Tanggal 1 kula teng kantor Prambanan, kantor Candi Nggih, nika. insyaallah. Nggih. Nggih, kula siap menika dawuh panjenengan. Nggih. Lha apa nggih? Nggih, Pak. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mengke kula izin nggih karo sing nanggap. Nggih. Mengke wonten bintang tamu Adine Marwata ngono ngakon. Nek Marwata niku untune dawa, nek niku mripate ra weruh. Iya. Nggih, matur suwun. Wah, nyenengke ya, Mak. Nggih, Pak. Aku duwe loro kok kono ki nok saiki nok. Iya, sing siji wong Gambiran, sing siji Mas Fajar jenenge ming diwalik. Sing Gambiran jenenge Mas Jafar. Jafar. Oh. Sesuk bakal oneh ana neh jenenge Mas Faraj. Diwalik meneh. Diwalik meneh jenenge. Rafaj. Iya. Mbak Elisa. Nggih, Iya. Pak. Panjenengan diaturi tindak mrene karo panitia. Nggih. Diweling kudu nggawa Mbak Elisa. Oh iya, ngono ya, Mak.
ucapan Mbak Elisa Gemporo bapak-bapak pemerintah sing wis bangun gedung kelurahan Purwomartani becike kaya ngono apike kaya ngono nggih. Niki terinspirasi juga saking Mas Fajar. Menika kan saya sering survei ke desa-desa juga. Ini kan bukti kalau Mas Fajar itu bisa berkesenian ya Pak. Jadinya beliau kayak ngendang, bisa nembang, bisa. Jadi orang-orang seperti beliau, terus sebenarnya nggak cuma orang-orang seperti beliau, tapi masyarakat tuh banyak membutuhkan tempat untuk pentas. Jadi mereka kadang cuma latihan, tapi nggak sempat pentas seperti itu. Jadi seperti kayak gini harus diapresiasi, kedah dipun apresiasi ngaten dados. Ngaten niki wonten gedung kados menika. Mbok menawi wonten mengkeh wonten pendopo, tambahan pendopo napa-napa mengkeh saged masyarakat bisa semakin berkeseniannya lebih banyak lagi, jadi bisa belajar nggak cuman gamelan, bisa ketoprak, bisa macam-macam. Jadinya kesenian di Purwomartani ini bisa hidup luar gitu. Biasa. Semoga ide yang bagus ya. Ngono ya, Mak. Berawal dari gedung ini ya Pak, semoga bisa nanti semakin luas, ada pendoponya, ada macam-macam kayak gitu. Terus Mas Fajar ki ya dadi motivasi kagem penyandang cacat lainnya. Nggih, leres. Kadang kala ana sing lumpuh, ya ora iso mlaku ning iso berkesenian, ngendang, iso nembang. Ya ngono ku ya Mak. Iya. Dadi awak dhewe ora nolak. Mereka itu kadang berkecil hati nek arep berkesenian Iya, betul. Berbudaya campur karo awake dhewe. Mongko janjane awake dhewe ora nolak, malah Betul. justru memberi penghargaan. Iya. Iya. Ayo kowe nembang. Ya Nggih, diaturake. kula nembang. Nonton pamundutan apa mboten? Iki ana susulan sa. Ya. Napa? Persewaan tenda dan alat pesta Trijaya. Okay. Melayani persewaan peralatan pesta pernikahan, dekorasi, tenda, kursi, panggung, sound system dan lain-lain. Mas Sigit Sujadi. Alamat Jalan Perum Pertamina Sidokerto Purwomartani Kalasan Sleman. Oh iya. Nyuwun lagu Pepeling. Oh, Pepeling. Ayo kowe nembang Pepeling, arep kowe nuwun sewu. Agamamu ra Islam ning kowe iso nembang. Oh iya. Sing dadi tuntunane wong Islam. Oh jelas, Pak. Saya senang, Pak. Ya supaya kabeh ora beda-bedake. Nggih, leres. Ini banyak jadi intrik, jadi buat netizen juga banyak intrik. Ini Elisa kok non tapi nyanyinya lagu rukun Islam kayak gitu. Padahal kula nggih mboten napa-napa, wong kula nggih seneng ngaten. Kan pengajakan untuk semua beribadah nggih, Pak ya. Pokoke bertoleransi sesama umat beragama. Ya, monggo. Bawa nggih, Pak. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mreng para Neno aja padha ditinggalke rukun lima Neno sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso kapat yakat ping 5 ibadah haji. Nenone Rukun Islam sampurna.
Raden, pepiling Pak Sena. Napa melih? Sik to. Kowe iki mbok omongan sing halus iso ora to? Oh, nggih saged niku saged. Nah, coba saiki nek aku basa Indonesia kowe njawakno. Oh, inggih. Nah. Inggih saged. Cobi mawon. Madhep penonton. Oh, inggih niki sampun madhep nggih. Napa? Nuwun para rawuh. Kok dadi aku basa Jawa. Walik ora. Sekarang yo waduh angel basa Indonesia ki. Cobi. Diwalek to? Pak Seno mikir basa Indonesia, aku mikir basa krama. Mah. Loh, iya to? Ya maksude matur dhumateng para pamirsa ditirokke. Oh nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, sing halus. Sampun. Men merak ati, wong wedok ki merak ati sing paling penting. Inggih, kula merak ati. Nah, ini tadi Niki wau. menika wau. Menika wau. Lagu Tembang. pepeling. Pepeling nggih pepeling. Nah, dumateng para Nah. Sing mumet sapa saiki? Untuk warga masyarakat Dumateng para warga masyarakat di Purwomartani wonten ing Purwomartani dengan adanya wonten ana ni wontenipun dengan adanya Balai Kelurahan wontenipun Balai Kelurahan menika ini sebagai tempat pelayanan masyarakat menika badhe ndadosaken kemasyarakatan warga pelayanan nggih. Saya harap Kula pangajeng-ajeng kanthi balik ingkang saya harap dengan gedung yang baru ini kanthi balik ingkang enggol menika ingkang enggal menika ingkang dung umum saya harap kula pangajeng-ajeng kerukunan selalu terjamin terjaga kerukunan dapat kados kejaga-jaga ugi para wirane dan anak muda-mudinya ugi para inem-inemnipun inem pelayan seksi enom-enomnipun nem-nemanipun pesan saya kalian wengkang tiang sepuh nggih pesan saya pesen kula jangan sekali-sekali mendekati narkoba mudar ampun setunggal-setunggalipun men nyaketaken kalihan narkobanipun dan jangan sekali-sekali minum lan ampun setunggal-setunggalipun minum ngonjok minuman keras toyanipun atos piye kuwi toyanipun atos minuman keras kok toyo atos minuman keras minum adalah toyo ngonjok keras adalah atos ngunjuk atos ampun ngunjuk atos nggih sing empuk-empuk mawon nek ngunjuke iki kathok ora kok atos ora minuman keras ya toya ingkang boten sae ngono oh nggih toya ingkang boten sae mengke boten sae kedadosanipun caket ndadosaken mustakanipun panjenengan sedaya lan pemanggihanipun lan penggalihipun owah lajeng saged mlebet wonten ing griya gerah jiwa. Mboten pareng. Aku jaluk iki sukit biyen sing tak gadang-gadang kowe iki somong kaya ngono kuwi lho. Ya ora ting percotot sakarepe dhewe. Anggere bareng nembang kompetisi. Pon, matur nuwun. Kaya bakul Bringharjo kaya batu mau batinggi batu roek. Nggih niki sampun kula cobi nggih, Pak Seno. Kula ajeng saged-sagedipun saged matur basa ingkang krama kalian panjenenganipun dalem. Sip. Ayo. Ora jangkar saiki ya. Seketek-seketekipun saged kula cobi. Apa? Mboko seketek-seketekipun saged kula cobi. Setitik. Nggih, setitik-setitikipun. Kok setetek? Setitik-setitikipun ajeng kula cobi. Setitik karo tetek iki beda. Oh nggih, setetek mboten setitik. Setitik mboten setetek. Aja setetek. Mboten pareng setetek. Merganipun menapa? Oh, setetek niku mboten sae niku. Ora entuk setetek. Mboten enak. Enak. Wonten ing niki apa kupingipun mboten kepenak setetek.
Enak wis to. Oh, enak. Aku ora ngerti kok soalnya. Aku ki ora mung satetek kok. Sok rong tetek aku ki. Oh. Oh, beratosipun nggih setetek mawon. Ah, omong. Lho pripun to, Pak? Pokoke kudu loro. Oh, nggih, setetek. Setitik. Bocah Setitik. kandhane ngayal. Setitik. Oke, siap. Nggih. Mbak Elisa, iya iki arep kaya ngene iki ampuh lho, Nok. Sekolahe dhuwur iki bocah nek entuk dit ora dienggo seneng-seneng, ora dienggo tuku sandangan, ning dienggo kebaktian sosial. Oh. Anu mendatangi panti jompo, ya panti asuhan. Kebahagiaane Elisa iki nek iso mbantu karo wong sing kekurangan. Oh. Mboten jane nggih mboten. Nyumbang banyu ning tepus. Oh. Nyumbang toya. Ha iya, sak tangki 150.000 tukoke pirang-pirang tangki gorono. Ya, manen yo dhek di anu pengetahuan nek kokean kokeh le dedono iki bakal rezekine rumintir. Ha kuwi wulang aku. Oh iya. Nggih. Kula niku nek ten mriko mesti langsung kok. Oh, sekali simbah-simbah eyang-eyang nika. Oh, niki Mbak Elisa. Oh, sindennya Pak Seno. Injih leres. Oh, Pak Seno niku sae sanget kok saged mendidik muridnya kados mekaten. Piye? Sangar ta? Dadi rungokke kuwi. Kuwi lho, rungokke iki lho. Lha kok sinden-sinden sing asli Jawa iku aku blas ora percaya sak imit-imit. Delekke angel. Wis meteng ya menyang. Kaya nang omah ngaso. Loh, niki perjuangane malah keras lho. Perjuangane keras apa? Le nyawang ki ra tegel. Mangke nek mboten menyang nggih sindene namung gangsal. Sinden ki anggere jejer rintik-rintik ngono disawang ketok apik ngono lho. Iya. Nggih. Aku bareng angger ning ngono. Lho, iki kok blenduk kok ora rata to iki. Iya. Wong biasane rata kok iki ora rata kok. Ana benjolan sing salah tempat iki. Lho. Ya ora apa-apa. Lah kudune ning endi? Wes ora tak takon. Lho. Kok Nek kudune salah tempat berarti ne wonten sik bener. Wonten pundi? Ya kono kuwi. Oh, nggih. Ora perlu tak jelaske. Ya, ayo genti. Mbak Tatin, ya men duet karo Elisa, ya. Ayo Tin, jumeneng. Mbak Tatin senyum riyen ampun caprut. Ah. Senyum kowe wis deleke karo Elisa. Sinden kok ora duwe sumeh blas mecucu wae. Waduh. Ana panganan ya mecucu. Barang enek-enek iki. Ngelih ya mecucu. Parek ya mecucu. Rumah sawu kok kaya nyawang pitik arep ngendoke lho. Ya nek gak matke rasa dimatke. Ya aja ngono. Lah piye? Ayo kowe Aja, iki ampun. konjur nesu. Wong kok sinden kok sugetan aten. Iya. Ampun gerah penggalih. Ah. Aku nek karo Pak Seno kudu gerah. Loh, gerah. Gerah penggalih. Oh, gerah penggalih. Sebabnya nopo? Aku ora cocok karo dalange. Lah cocok kok mangkat terus. Modar. Lah ya aku butuh ya. Oh. Modar syukur. Aku yo kae sing belani padake. Ya kono belane. Nek ora cocok kowe sing ora cocoke ora masalah. Ora cocok perkara apa kok ora digenahke. Iya. Wong senengane kok ora tau genahke ning terus meneng japrut ki. Penonton ki perlu dikasih senyum yang manis. Nggih. Penonton semene akeh iki nyawangin sinden senyum ki, mbuh nyenengke kena disawang. Oh, guyang iki kok. Terus jejere, kae rada edan kok. Buktikan bahwa Mbak Tatin memang sungguh menggemaskan. Enggak mau. Loh, kenapa? Ya inilah aku, enggak mau dibuat-buat. Oh ngono. Iya. Kudu ngene banget. Alise karo diunggah-unggahke. Oh, medeni bocah engko nek ana bocah mlayu Ya piye? ben bocah do moro kok. Oh, tetep moro, njaluk sangu. Moro pengen napuk kok. Ayo, ya wis dhewe-dhewe kana. Enggak karakter Tiwi ini piyambak-piyambak. sumeh. Lemah Disawang lembut kepenak. ngeten nika. Orisa kae ya disawang apik. Kene Orisa ki nek cara apa jenenge iki pemain bintang film luar negeri ki tak jenengi Angelina Jolie. Oh, Angelina Jolie. ya. Jolie. Kuwi mergane lambene kan lembenge si lambene cilik kan lembenge si tekan kene iki. Oh, kuwi wis khas dhewe, Dadi ben kaya- kita seksi. Nek meneng kaya ngene iki. Seksine malah ten riku, ten latinipun. Nek tak anu apa jenenge iki meneti kae wajah keibuan. Keibuan lemah lembut. kasepuan. Ya, 90 ibuke. tahun. Nggih. Ah, iya. Kok
kasih kinyis-kinyis durung ngono kerut-kerute kok 90 tahun. Buke. Nek sapa? Niki ibuke. Wahyu kae pancen ceria kae wonge guyang-guyu dhewe. Nggih. Soale cangkeme ra ono ganjelane. Selalu ceria. Nggih, Mak. Wah, iki ana pamundutan ku diaturake. Oh iya, matur sembah nuwun. Minta gending perahu layar, Pak Sukardi, Pak Hardi. Produksi pupuk dan media tanaman alam subur. Nggih. Monggo diaturake ya, Mak. Iya. Nggih, perahu layar. Ya, nek Tatin ki pancen wis wengis. Iya. Dapukane iki apa peran bengis utawa antagonis. Antagonis apa? Apa kowe kebelet ngising? Kok bengis siapa Pak? Bengis, belet ngising. Kok cangkemmu ki sing apik to? Bengis, belum ada kosakata di saya. Kasih tahu. Omongi bola-bali to, kata-kata siji kuwi, loro sing kata-kata kotor utawa jenis ki aja diomongke. Nggih. Ngising-ngising. Bengis napa bengis? Bengis ki galak, kejem. Oh, galak. Oh. Bengis kok ngising. Iya, salah. Iki Lah, iki omongan lho. cah nom-nom. Nah iya, bengis ya. Bengis oh ya. Kon gowo ampun. sa, aku ora arep pakon wong ora cocok karo aku. Lah cocok ya rasa maju, aku tak lenggone piye? Lho, lah iki kok Aja montok. Oke, ora masalah. Ora masalah bali yo. Ning sesuk-esuk ora ngoyak-oyak amplop lho kowe. Lah ket mau kok ora. Wong kon pentas kok ora gelem kok anggere esuk. Aku ndi, Pak? Lho, aku njaluk iki ngopo? Ya nek niat dideke iki mbok ya dialem sithik ngono lho. Wah, aku ki nek ngedeke alus ki ra iso-iso. Dialem kok dia. Ngadeg ra. Ngadeg ora. Sing ngono iki kudune aku ya. Ayo. Lah ya ngono ki. Oh, Mbak Tatin mainnya kasar. Ah. Ya ora aja ngono kuwi kok. Ayo kowe nembang. Nembang apa? Ayo, kok nembang apa gene ya gelem. Lah engko ora dikeki amplop Ya, gelem. aku. Kewajiban. Ora nyambut gawe kok kayak kon kaya amplop. Mbok keke Sapa? pajar ki main entuk pahala. Mane keke kowe oke ora entuk pahala digrenengi. Wis pokoke sarwa luput engko dibuka. Lah tenan to, ming semene to. Ket biyen to ming semene iki ora mudah-mudah. Jane nggih saya sih, Mbak Tatin niku namung jujur nggih, Mbak. Iya. Ayo dibawani pelok mengko tibake perahu layar ki pamundutan. Ya. Nun. Oh nggih, mengke. Mengke sek dipadoske cuweke. Nyuwun napa? Sambel kemangi. Oh, nggih. Aku yo ngomong lagi digoreke. Derek metik, Mbah. Mengke nek entuk cuweke kula sambelke mboten. Nggih, meng pados riyen kemanginipun. Nggih. Arang saiki ki rekoso enak nek mbiyen ki wong njaluk lagu ki liwat mburi kelir nganggo kertas dikeki apa to apa. Iya. Saiki ming wonten sambel kemangi nggih. Nek ora ngono ya liwat BA, ya wis cilaka ora. Iya. Ya ora apa-apa engko dicaosi. Ah, beres engko sambel kemangi. Iki ketemu cuweke engko tak. Niki bawane napa, Pak? Aja turu. Ha pelok bom kok. Nggih. Aja terus seri kaki. Aduh, suarane tekan ati. Wah. Wah iki entuk mungsuh kowe. Sinten? Kayak fans, Mbak. Sing kacamata lho. Oh, Simba. Eyang. Iya. Mantep nggih, Mbak. Suarane Mbak Tatin. Oh. Nggih. Kok gek mbok demo teh. Supporter tunggal. Lagi mau wis dinai 5.000 karo Mbak Tatin. Seneng aku nek ngene iki. Jelas sewengi ora bakal kendho tenagaku. Penyemangate jenengan ngenten iki ta? Heeh. Ya dek neng totokan kae malah dikon lunga sing di omah aku semangat e. Ha kok iso? Aku gara-gara ki sing ngarep dhewe lungguh ki adicara salajengipun inggih menika ular-ular saking pinanganten kekalih. Aku sip nengke wae aja dijak lunga. Terus sing di omah diusir. Wah, hiburan e. Iya. Kowe iki ra ngerti kok, aku iki nek prei ngundangi wong kaya ngono kuwi telu lho, no.
Sinten? Tok jak ning omahmu, tak jak ning omahku wis tak kei pangan, kei dhuwit terus tak kono ngomong dhewe-dhewe. Ora ana sing gathuk babar blas. Wah, kuwi marai bongko pokoke. Aku ngono ning Malioboro, aku ketemu Diponegoro, Wulataya. Lekar-lekar aku. Lah iki aku ndek loro tak kei seragam no. Iya. Wae anggere aku medun saka mobil ana wong loro nganggo seragam safari ireng-ireng kae. Kuwi asline edan kabeh. Ning wis tak weling nek nderek mayang meneng ora omong siap. Siap. Ayo terus. Kapan-kapan gek ken nganu Pak, joget ten ninggil. Sik niku wau. Sik niku wau lho, sik ireng-ireng niku wau lho. Wis esuk nek wis wani dhek joget. Dhek wis nyiptake bedaya Pantai Kelayar. Oh, bedaya Pantai Kelayar. Esuk tak sebarke videone mesti. Aku nyetel Pantai Kelayar ki dhek teko langsung tulung sawang. Aku leng guyu nganti kepoyoh-poyoh. Tak takoni kuwi apa e? Bedaya Pantai Kelayar, Pak. Ayo, terus Dit. Ngangel. Nganglang jagat Nyangking pokor nyangking pekor nane hiburan kok no. Iya. Ya ora apa-apa kok ya. Aku tau nggawa wedok iwuda e. Oh. Heeh. Nek seneng jenengan seneng ya? Ah, bojoku muring-muring digusah e. Wis ora sing kaya ngono kuwi. Lah, seneng kok ya? Heeh, aku. Terus dikon lunga. Sing lanang-lanang wae. Heeh. Sing siji sing pinter nyopir sing edan sing siji kuwi. Oh. Mercucu terus tanggomu. Iya. Wong waras tok edanke to, Mak. Ben sengit tok aku. Sandang kelawan pangan ya iku bagian nipun wong meleksa sabarana rimo ya mangga yuk
Wong loro. Matur suwun. Matur suwun metetin. Nggih. Arep ndi kowe kok njur? Lah, Urung rampung kok wis arep. kula kan apa? Ha iki pamainan sambel kemang iki dirampungke sisan. Nggih saking Mbok Demu kuwi lho. Heeh. Mbok Dik. Iya kae lho lho. Lah langsung keplok-keplok. Udu kuwi. Oh dudu, sing pundi? Sing ngisor wong Oh, sing iso. penonton kae ibuke sing nyuwun sambel kemang iki bendina mesti nonton. Oh, tak kira kuwi ne. Udu kuwi. Kuwi ora ngerti sambel. Wis bedaan lho, Mbak, mbok di kontrene sisan. Aja. Aneh-aneh ora. Ya. Wis bedaan Ya. nggih. Iki uga disiarke streaming no. Ya, channel Nggih. Dalang Sena karo channel PWKS Live. PWKS. Sementara iki nek ora kleru 22.000 penonton. Weh, Matur banyak sembah sekali. nuwun. Wes Yo. sakmene iki tambah 22.000. Wah, keh banget. 22.000 penonton ki seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya. Mangga diaturke sambel kemangi. Arep tok bawani Ratin. Napa manut, Pak? Ya bawani men kowe iki cucuk le nyambut gawe. Ya. Mboten gentilane napa? Ora kowe aku pengen kowe aku nek karo suaramu. Wah. Aku ki nek mayang ora krungu suaramu ki semplah kabeh. Au! Aku tok padake kire. Kok dengaran ngalem aku? Walah piye to ya. Iki mesti ada maksud. Ora ono. Ora no. Ora. Kok dengaran? Ya ming kowe ben nyambut gawe, Pak. Apa kurang nyambut gaweku? Kurang. Oh. Ya. Yo, aku nek krungu wah jalan kris kuwi muni. Mambiat urut ces. Oh. Ngapa ces ngences? Ces. Ngences apa piye? Ngecas. Kalih Lisa nggih. Hah? Bawone berdua sama Ya Lisa. karo Lisa ora apa-apa. Ning pokoke kowe ana lho nek kowe ora nyuwara ki rasane kaya sepi. Ya. Mambiat mayun. Eman. Oh, piye? Cas. Nek kowe wis gelem nyuwara ngono kuwi aku terus kaya Malik dadi Werkudara rasane. Ora percaya to? Wah. Kok kodone Abang bar napa wi? Ayo ki lar nyambel ket mau golek lomboke. Kowe kok entuk lombok. Iki lho ana tumpeng lomboke ambruk rene iki lho. Ha iki nek meng arep nggo mlonyohke cangkem ra ya sampe. Ya. Suarane gending pelambiangan Nyerah. Nyeram yai. Noswan tara. Ya. Banyu. Pianyu. Kok kowe terus ah? Oh, Mbak Tatin. Aja gelem diplekotho kowe Loh, iki. kan lagi sebaris. Alah, sak baris kok. Aku mau loro lho. Ah, kowe malak kowe. Piye to? Sebaris, Mbak. Baris wae. Banyu wangine Tatin. Pianyu wangi Kolon
nek swara pendhit ini apik Tatin meneh. Iya. Diar. Apa sah? Ora? Meneh piye Oh, kowe? kuwi mau muni genderange lho, nek Pak Seno kan ces nek aku diar ngono. Ra, kowe nek aku modar ngono ta? Ora, kupingmu lah sing Aku salah. paham, aku maksud dengan Ora, kamu. ora. Kuwi perasaanmu Eh, nara tok. sinden padu nengke wae. Perasaanmu tok. Ya ora apa-apa, modar-modarke aku ora apa-apa sah. Oh, Kapokmu. dengan dudu modar. Apa? Modar ngono lho. Ben biasane kan Maksude Elisa ki kowe Apa? nyuwara dhuwur ki der. Nah, iya. maksudnya. Tuh. Tenan. Oh, tuh. Kelan wetan segara. Lah, piye swara pentit ki gemeske, Kak? Lah, Menggemaskan. Ya ta, Sak. Banget, Pak. Aku tuh adalah fans Tatin lover gitu loh. satu kata buat kalian. Apa? Prek. Tadi prege. Piye Iki kuwi? menunjukkan hatiku loh, tulus loh. Gagasan saiki sinden ngono kon bayar pira wae. Monggo melu aku tak nedhe terus kok prek ki lho. Iya, lah wong kowe ya menganu diplekut. Nek di mau dionekke besengut nesu, saiki diapik-apik nesu. Kudu piye? Apike kalian tuh modus. Kok modus? Modus sih. Jane elek ning muni apik, aku ngerti ya. Lho ora, nek dhuwur ki pancen kowe ki Apa? ditakokke penonton. Nek Apa? dhuwur ki pancen Tatin ki gemeske. Nggih to sederek? Wow. Seksi Mbak Tatin itu suaranya Ora seksi. percaya, enggak Kayak Mulan Jamila gitu ya. Kamulah makhluk Tuhan paling seksi, yang paling seksi. Kok kaya ular, seksi Reza? sekali. Yoncen suaramu ki ngono Mbak Iso. Enggak gayamu kok kayak ular lho. Ora iki terbang. Ah iya nek Elisa wangun ngono ki. Kok kan manut. Nah aku piye? Aku nyuwara krubyuk. Apa? Sing nyuara apa nih? Ambo kok anggere muni goyang kok krubyuk. Wah, aku nggawa banyu ya. Jaluk banyune. Yo. Aku meneh. Lho. Lajare sebaris. Oh iya, Elisa, saya ndak Ora, penonton Mbak Tatin meleh nggih. Wah. Manut karo penontonne. Ora bayar. Loh, jangan ini penonton ki iso marake sesuk ditanggap meneh. Ngono. Ya kan, masa aku wis dadi aku meneh? Loh, iki kan mergane dos kesengsem. Ah, kamu banyak ngomong, Sah. Mencintaimu. Mencintaimu. Kula meleh? Heeh. Jelas. Oke, iya ora apa-apa. Iya, aku ya kuat ya. Kuat ya, Pak ya. Boloku Tatin ki ampuh. Ngopo? Ampuh ngopo? Ora wis gek nyuwara kok malah bahas iki. Lar lan kidul alas angker. Ayo aku meneh Tin yo. Syahdu tenan. Kang kaliwiat Asa marai. wis ben mengke. Ya. Kang kaliwiat lewiat. Oh, le iso dawa ki lho. Le. Wajan. Belambiangan. Elang. Mbok meneng. Belambiangan. Ya. Aja njaprut. Yo, aja japrut, Pak. Sing bahagia kae lho tuamu masa depanmu lho kaya lah.
tua gundulmu kuwi. Cah loro iki ora iso rukun mong. Ya wis ben ora apa. Ya. Aja. Aja takon tanah India ku melyaring taman Sarinuswan Sik mbonang kok dadak njaluk kethuk Banyuwangi arep didure ndase kok. golek tambahan ayo. Golek tambahan. Tambahan apa? Tambahan penyakit apa? Yo, mangga.
Pripun Mbak Tati, Mbak Elisa? Ya men kundur ning papane. Heeh. Ayo nek awake dhewe neruske lakon sik, engko ndak mengentek dinggo guyon. Ya disambung mengko ya mak gara-gara iya. Ayo Nger, ayo tak derekke mak. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa ora pangling iki kaya sowane Atmajamu ya kuwi si Abimanyu kelawan Kulup Tetuka. Wah mara kaki Timbalana wigatine apa Abimanyu karo Gatotkaca ana ing negara Ngamarta monggo tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku. Dimas kadangipun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning Atmajaku sakarone Yayi ya luwih prayoga. Abimanyu Padhararja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Wo kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya nggih tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu tampanana kula mendingga jimat paripindayana ning ngasantosan. Tetuka Padhararja Kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Gatotkaca ingsun tampa ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Abimanyu Padhararja pangestunipun Paduka Rama Kyai Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Ya tak tampa. Gatot kowe padha slamet. Tansah pinanganning kawidadan ing sambi kula sowan kula Rama Kyai bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu Raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang Padhararja. Nuri paman niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diagi matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Ih, kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir mara gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kelan pasumpenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedya mbangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwanayantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwanayantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar Om tinon ler kakonang samsara tetan padang
kasor lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lan nanging Tanjung Anom Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca ngluhurke derajate para Pandhawa Semar kudune sagu sowan dhewe marang negara Ngamarta nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa loro gegayuhane Semar mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka pustaka Jamus Klimasada kowe bali yogir matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta ora usah dadak kongkonan sapa-sapa Gatot Irikata Dyan Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang nyuwun mapunten Po sewu kalapatanipun ingkang putring Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ingkang putra pun Gatotkaca saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel boten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka lan sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna wah cangkeme Andya bala Pandhawa yoga mulung mangung siring sata Kurawa gambah Gesra Gatitik nun mapunten Kang Prabu paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu kembar Sedewa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak menapa dening Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan menawa kula suwun kanthi sanget monggo to kula aturi metang kula aturi gelar tuwin kula aturi gulung lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung Pandhawa jabang ngantos craprang Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada paduka awel tumunten pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol menika mangke mboten kanten-kantenan kedatosanipun to Kang Prabu. Sedewa lumen rawuh.
pusaka gage gawanen paringna marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing Kadang Munjadipati apa dene Madukara pun ngakang percaya marang sira Kadang Kuragil Sedewa non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sedewa. Ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Aja dadi palange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataaken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama, aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula. Ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika nek mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja apusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dura ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggung jawab, Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman. Wonten dawuh paman. Pustaka Jamus Lima Sada keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksanana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae wis paripurna kondurna. Nun inggih ngestaken dawuh budhal, ngestaken dawuh Kanjeng Paman.
wonten dawuh Kakang Mas. Kaya ora mentala. Weruh lungane pustaka Jamus Klimasada kepareng paduka. Hayo ning Karang Kadempel. Karepe Semar piye? Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Bang mangarono kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene dunganing kunglir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhe ing atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pundhingga jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggonmu sowan negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuningan wo kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukalila ing penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Mongko nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambiyantinipun Paduka Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasinggihan mekaten. Wah, jagat dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi drajate Semar ning arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Yun mahapunten. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten bali. Nun bali. Lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembadan mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngruda paripeksa dhateng Paduka Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngruda peksa dhateng Paduka Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos ing manah kula ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Bles lanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe? Manuswaning jajalan sekertaning pawana menungso ora kataran. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala. Mung derajate Semar, batul ketibal pitulungan nyilih Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kiancang kempe. Wiladara.
ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, ya nyuwun pangapunten. Kula estunipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungsa dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja, Antarja kaya bocah nggih. Kresna inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun pangapunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal apa piye? Baladewa musuh Antarja aku ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro, tak ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisang geni ugi sowan wonten negari Durowati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten ngeparengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angel ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesema menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake ki lho. Wo, matur sembah nuwun. Ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kowe Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Samenika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken.
Jan-jane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Depol. Karepmu piye? Astunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sakinggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satra ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Tenggala ki sok ra manut. Karepe nek yah niki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kate kula Dharma Stuti.